Nggih, dumateng Bu Rizka sumangga katuran nyambut damel Bu nggih. Menika Pak Tejo. Sesarakan kali panjenengan monggo jenengan. Bu Rizka dereng nyambut damel kawit wau nggih. Lah wau sampun tapi Pak Tejo. Pak Tejo, panjenengan tidak mriki. Punten Mas Dito. Nah, Mas Dito itu jawabannya ya apik lah. Itu ya itu nama pendeknya Dito. Panjangnya Pak Gino. Dito. Monggo pinarak Pak Gino. Mewakili keluarga besar Bapak Purnali beserta Ibu, terima kasih dua restunya semuanya. Bapakku juga, Pak Pur sehat pokoknya, ndang tompo putus ya Pak. Upomo sliramu sekarang melati, aku kumbangi damsari. Upama sliramu margi wong manis, aku kan bakal ngliwati. Monggo diajak. Kanca-kanca, dalu menika kadose kangen sanget kalian swantenipun Mas Gino nggih. Nggih. Sewengi mboten nyuwanten. Nalikane ra ing dalu atiku lam-lamen sira ayu. Ora bakal lali lakae lintange mlaku. Gawang katon aneh-aneh terus tak sesuwun mugi enggal enjang katereng ati sing kapan.
setyo rewangi ngenteni yen sepur senja bos katon teko esemuna ambani hati. Matur suwun Mas Gino.